Men. Yo. Padha bapakne plek ketiplek. Nek ora ngelingi ngono ya wis nek arep tak kempit kok jek cilik ngono. Lah saiki mbok dikempet aku gelem. Aja Mas, kok nek dikempit dadi acar jenengan. Gak iso. Lah kecute pol. Wangi padake. Apa? Mosok wangi. Tapi yang jajal. Mangko wae wis. Senengane kok ngempiti lah iki dudu bocah arep mbok kempet lah kesenengan to ya. Iki wis ora bocah. Ora. Oh wis gedhe ya. Beranjak dewasa. Sing kesenengan itu kudu gading ning tatin malah kowe iki jan ra paham. Oh ya aku entok brondo. Ora kok kae sing kesenengan lah kuwi sing bungae. Rasah Mas. Iya. Dikempet kene to Mas Gadeng arep lunga aja lunga kene sik ngono ya. Mulane. Ku ngger di alam gerak jungkatan Kan kene. bidadariku tenan iki. Kok tahu kalau cantik? Iya kok tahu lho. Kok tahu kok ala cantik. Iya. Soalnya merem. Nek jenenge merem ngira ngerti Mas kok. Kuwi Lah mbok ya ning jero iso lho. muni ayu mergo merem. Nek Nek melek. ora merem ya karo ngombe. Iso muni ayu. Nek melek ngene waduh. Aduh, ngono. Anggap presiden lo tambul kan. Hah? Jarene cinden tambul. Yo. Men dolen kati sik ya, Nduk. Iya, Mak.
Ya, wis tekan wayahe limbukan. Yo. Puji syukur kunjuk ngersaning Gusti ingkang Maha Agung. Dene bengi iki awake dhewe kepareng sowan ana ing Kelurahan Pulutan. Heeh. Ngerti, Nduk? Ngerti maca, Mak. Banjur acarane nek ora kleru mau supitane Pak Lurah apa ya? Mboten Pak Lurah. Yo. Acarane ya kuwi rasulan utawa merti dusun, yo. Ujupe bengi iki ya kuwi mau merti dusun utawa rasulan. Mula nduk sing baku ujupe bengi iki kuwi iki jane apa? Ayo dijupuk inti sarine, hikmah lan tujuane. Merga merti dusun utawa rasulan kuwi budaya adat tilarane nenek moyang sing kudu sing wajib dilestarekake ya. Dene ujupe kuwi mensyukuri nikmate Gusti kang wis diparingake marang awake dhewe kabeh. Sawise wis kaparingan sehat, bagas waras, tias bagya mulya lan wis kaparingan pirang-pirang rejeki, mbuh kuwi wujud saka panenan tegal sawah, saka gaji kantor, mbuh kuwi saka hasil lele dagang. Kabeh kuwi wajib disyukuri. Mula kalenggahan iki para pepundhen lan sanak kadang warga ing Kalurahan Pulutan kene ngungon bareng-bareng ngucapake asta kunjuk ngersaning Gusti, nyuwun supaya tahun kang lumaku iki kabeh pinaringan rahayu wilujeng, pinaringan rancak gang sarenggone padha makarya. Ya, Mak. Mula, Nduk, awake dhewe sak kanca uga uyung-uyung melu nyengkuyung kanthi diadani merti dusun utawa rasulan ing pangajap. Muga-muga warga ing Kalurahan Pulutan mriki tansah pinaringan bagas waras rahayu wilujeng niring sambikala. Ya. Durga mendhak kala sirna tuwa ing Bogawastra niring sesakit Brastaweri para warga ugi saya wimbuh supeket rumaket sumuyut saeka kapti guyub rukun bandol rompol bantu binantu daya dinayan samat sinamadan lan kanthi semangat kebersamaan kegotong royongan menika sageta ambabar kanugrahan katentreman kabagyan lan kaendahan tumrap kita sedaya utaminipun tumrap warga ing Kalurahan Pulutan kene no. Iya, Mak. Ngono ya. Heeh, dadi sing jenenge merti dusun, sing jenenge rasulan kuwi wis dadi adat sing wajib dilestarekake tinggalane nenek moyang ngono, Mak. Bengi iki saking okehe titik wayangan Gunung Kidul ngasih wis ora iso diitung meneh. Iya. Dadi pancen sip pirang-pirang titik mau keri dhewe aku buka HP mau ana pira ya 16 apa 17 titik wayangan. Apa iya, Mak? Nek saiki ketok ya wis saya munggah saya nambah ya. Ya tur ya iki awake dhewe ngaturke panuwun karo Pak marang Pak Lurah, Pak Dukung ngaturaken panuwun dene sampun apa ya jenenge iki kaya pitados kalian kula sak rombongan nggih menika kalian om-om kula, pak-pak kula, tante-tante kula, pakde-pakde kula, mbah-mbah kula warga laras. Dene ya awak dhewe pinercaya tur adik iki wis dalam taraf pembelajaran dadi mengko nek umpama akeh kleru-klerune kathah klinta-klintuni kula sak kanca nyuwun pangapunten. Ya ngono kuwi, Mak. Terus bengi iki barang iki awake dhewe ora mung dhewe. Ya ora.
Kowe bar omong karo kanca-kanca warga laras. Ora tegese iki awak dhewe ora dhewe iki le menghibur ki ora dhewe. Iya. Ana bintang tamune. Bintang tamune sapa? Bintang tamune Om Gatot. Om Gatot. Kuwi manusia 1000 suara kuwi ya, Wan. Kok iso? Mengko dibuktekke. Iya. Mengko ditonton mengko 1000 suara tenan kuwi. Iya. Ono ayo kek. Om Gatot diaturi minggah wonten pepanggungan. Iya. Ono disepoti. Ampun minggarian Om, ampun minggarian. Dereng disepoti. Nah. Enggak, oke. Kanca-kanca kula nyuwun sepote ndak selak kesuwen le ndodok mengko Om Gatot iki monggo kok sepote. Monggo Om. Nah. Ya nggih, ampun. Nggih, lah bijine apik dadine munggah. Nggih, sami. Dadine ora nunggak ngono. Nggih, sugeng dalu Om. Sugeng dalu Mas Gading. Kabaripun pripun? Pangestunipun apik angger Gatot angger udan wae apik, Mas. Ulah nggih, leres. Nek angger udan ampun takon kabare lho, Gatot kudanen elek banget soalnya. Nggih, leres. Cara mriki anu rambutan, pamunten enten Sleman. Nggih. Nggih nek Gatot kudanan ora kebak rambut lho, rambutan ngoten. Oh, nggih. Soale rambutan kan bunder. Nggih. Nek rambutan mboten mesti. Nggih. Sehat nggih Mas Gading. Alhamdulillah. Sugeng rawuh wonten ing ibu kota metro Pulutan. Iki men rada gaul lho, Pak. Niki ibu apa-apa lah. Ibu kota metro Pulutan. Niku lak metropolitan to. Oh, sing kleru kula berarti. Derek ajeng sinten sing kleru pun kula manut kok niki kok. Kleru kok munggah padahal nek kleru kudune nunggak ya Mas Kisman. Nggih alhamdulillah. Jare kula yo ana kancane lah niki sing lagi ngombe galon niki. Nggih. Kok galon ya ora galon Mas. Niki ngombe galon niki lho. Galon cilik niki. Ngono kok galon. Oh, berarti sing galon sing ngombe. Sabar aja nesusih. Engko urung sida munggah ono nesu to. Urung apa-apa wis menteleng nganti kaya mata udun. Nggih warga masyarakat Pulutan kula nuwun Pak Lurah. Nggih lan sedaya ingkang mirsani dalu menika saiki kula tak cek iki luar biasa parkir Mas. Kebake tekan andring kali sing eneng patunge sapi nika. Kula ajeng mlebu tenan dadak nyingkir-nyingkirke letong nggon patung sapi nika Mas. Iya ngalah. Niku aja nonton Mas Gading. Sakniki kula tak cek tepuk tangane pundi kagem Mas Gading, putrane Pak Seno. Nah, ngono lho. Nah, ana sing tepuk tangan, ana sing benakke daster mergo ora sangu kloso. Wonten nggen napa niku jeneng nggon telo niku. Nggih. Ben suketan. Nggih. Ingkang baken menika lancar sedanipun. Nggih, amin. Nggih, dalu menika pancen luar. Iki apa ketane? Napa? Udan apa? Warataya. Oh, nika sing ngarep anu karepe kan lungguh ngoten nika. Nggih, monggo nggih. Nggih, sing ngarep lenggah to, nggih jenengan Mang mirsani pencu kenong niku nggih. Nggih, ten ujian luar biasa niki pokoke antusias warga. Nggih, luar biasa hebat.
Pokoke diparingi lancar tetep lestari budayaku nggih Pak Dik. Lestari. Nggih, mbok kula dikancani niku. Oh lah nggih, Gambare pun dijajarke kula kok niki. Nggih, mungkin ndak selak nesu-nesu. Nggih. Monggo Denok Tatin. Monggo Mbak Tatin. Wih. Lah sing kon medhun ki Mbak Tatin kono ora usah medhun. Arep nanti. Arep nanti. Arep Timbang kuwi mbak aku kanebo lho. Men meresap. Aja diganggu ya Nek lagi. umpama didek mang detik meneh wis. Nggih. Nika mlebu ning kamar mandine kene iki padahal luar biasa. Ngapa to, Mas? Kono ora ning ciduk. Anane shower. Kayak kamu kok shower saka dhuwur, lah kok resik gek ndengangak ngono. Iso bayang. Sugeng dalu Mas Nggih, Kadek. sugeng dalu. Nggih, pripun kabare lama tidak berjumpa? Nggih, pun wah. Jan saiki Denok Tatin ki laris ora jamak-jamak. Nggih. Wis tidak selama tidak berjumpa tenan. Iya. Tenan. ini- Nganti kaya kalong nek turu nek awan. apa? Piye Ya ta? kok nek wengi wayangan terus nek awan bangkong. Bangkong kok kodhok. Ya kodhoke semene iki ndah percile. Recile Ding ya. celulu kae san. Nggih menika nderek sowan wonten pulutan Nggih, Mas wonten Kadek. pulutan Nggih mriki. nderek ndedonga kagem masyarakat pulutan sedayanipun mugi tansah pinaringan sehat. Amin. Lancar rezekine. Amin. Rezeki ingkang berkah lan barokah. Amin. Mugi sedaya masyarakat tansah guyub rukun. Amin. Amin. Gemari Pak Lojinawi. Toto Kertoraharjo. Amin. Pun tenggani Pak Lurah ugi. Nggih sugeng dalu Pak Lurah. Wis Nggih. ngerti asmane Pak Lurah sinten? Ngerti lah. Sapa? Rosmianto Sip. SIP. Lah ya le maca piye? Sip. Oh iya. Lah iya ta. Pak Lurah nggih Pak Ya, nderek. Pan. Nggih. SIP iki apa coba? SIP ngopo? SIP iki SIP apa? apa? Sip. Singkatane. SIP ki wis singkatan. Terus? Lah nek SIP disingkat arep sepiro? Kepanjangane. Lah ngono Kepanjangane kuwi. SIP ki apa? Kepanjangan Nah. S. Sarjana I. Ilmu Politik. Nah, Kene kuwi. pinter ta, Mas? Lah kuwi nek SIP ki wis singkatan aja tak takok kene ya sesuk ya. Berarti aku kleru ta? Kleru ya. Kleru kok. salah piro? Salah siji iki anak iki, salah siji entuk 9 kok tenang. Mbak Songo ya. Nggih. Oke. Bersama Mas Gading. Nggih. Ini putranya Pak Seno Nggih. almarhum. Iki kan do penasaran to Mas. Mas Gading Mbak kira anu ten mriku ketok mboten wajah Mas Gading. Mang ningok sithik-sithik lho, Mas. Lah niki lho. Nah. Lah apa iki dipindah kono wae? Wis ora apa-apa. Kon ning kok yo dibagus-baguske ya ling Wis guyu. dasare wis bagus. Yo bagus ngendi kira kuwi? Hah? Bagus endi? Yo Ya gentenan lah. men adil. Ya kala-kala Kala-kala aku, kala-kala kono. Yo delok-delok sing ngalem sapa ya Nah, Mas. nggih. Iya. Ngono kuwi. Sapa sing ngenehi ya? Iya. Mas Gading lho Mas cerita sedidik ya. Biyen ki cilikane Mas Gading ki aku ngerti jek umbelen kae to. Wah ngerti celukke Mas Gading ngono langsung ngiprit melayu. Kuwi Mlayu umbelen. medeni kok. Ora iki ngano celingus ibaratnya cah cilik mbiyen ki Kuwi celingus. kuwi tegese Mas Gading itu adalah manusia yang sempurna. Kok Mergane apa? Nek gelem umbelen ki tegese irung ki jek fungsi normal. Kowe ngerti ana irung sing ora umbelen? Apa? Irung Petruk ki tilik ana saiki belas. Upil wae ora eneng ngerti lho. Tenan. Kaya rak ya utuh menungso. Lah iya lah kok gur irung ora ngomongke menungso kowe mau. Oh iya ya. Kowe cerita mbiyen dek cilik irunge. Cilik irunge. Umbelen. Lah kan berarti normal irunge. Nek sing ora normal? Irung Petruk. Belas wain wae ora lho kono. Lho, ora. Oh, apa bener? Men ata game nesu kok. Nesu ya aku ora iso nesu. Aku ki gur apa nek nesu karo ora iki tergantung mungsuhe. Oh. Nek mungsuhe kalem aku ya kalem. Ngono ya. Lah saiki Mas Gading wis gedhe, saiki wis ana brengose sithik-sithik ya ta Mas. Wis gedhe nek gedhe wis gedhe pancen. Wis gedhe. Dadi nek wis gedhe ki brengosen. Wis maksudnya
Mas Gede iki brengose Lah gene lele ke lahir cower kumisen. Kowe kok mesti gede brengosen lele lho jedulis metu cungur. kok ketoke mbok bandingke karo iki Mas Gading ora dipadake karo dalan karo hewan. Lah kowe mule ngomong ke Mas Mas Gading. Gading saiki wis gede brengose wis metu sethithik. Gak aku takon, dadi nek gede brengosen. Heeh. Lah Yo gene yo lele. sosok niku Mas. No. Sosok brengosen tergantung jane. Kok tergantung piye, Mas? Iki sing Yo. ketokan lagi brengose jenengan. Lah yo seneng brengosen apa ora ngono. Lah nek jenengan brengose kuwi biasane metu apa ora? Ah nggih metu ning kan sok kandel terus rada tak cukur sithik-sithik kok terus teng celekit. Ya. Nggih mriki niki lho. Kuwi wulu cumbu. Wuleh aku arep gejeg lho, Mas. Ya rada maju rada maju. Wulu kok cumbu iki piye? Lah ternyata wulune ora lunga-lunga lho, tenan wulune unak-unuk. Didadali wong. Piye to? Jenenge wulu cumbu ki wulu, sing jenenge cumbu ki wulune ora lunga-lunga. Ya manggon ning kene-kene iki. Lah nek wulune celula-celulu bubuting wong. Ora lho, nek wulu cumbu iki nek biasane diartekke nang nggon sing endi umpamane jeneng rambut kan beda-beda. Nek nang dhuwur ki jenenge apa? Rambut wan. Ya iki, Kuwi alis. aduh sing nang mata, Idep. sing nang nggon apa ki jenenge? Dhuwur lambe. Bringos. Nah, sing nang nggon apa janggut? Jenggot. terus? Ning dodo iki jenenge simbar. Nah, terus Lah iki wulu cumbu nggon jempol. Lah kok mlupate ado banget Mas. Weh lah nek mboten mlumpat mengke repot, Mas. iji ana lho. Hah? Iji ana rambut. Oh, wulu kalong nggih. Oh, anu wulu. Ya mlebune kaleng. rambut Oh, wisayan. bener. Iji ana meneh. Ono meneh ngono kuwi Mas. Kowe ngerti apa? Ngerti. Delok. Kok delok ta? Jenenge iki apa kok delok? Lah kok nek wis weruh lagi ngerti jenenge lah ora ngeruh. Ya engko tak WA ya, tak potokke ya. Iki Anu di mode sing sekali lihat. non anu po. Rek Monesto niku po. Apa kuwi? Mas Gading kok ngerti? Ayo wis, Oh wis. pun. Sing dibubuti ngendi? Jenenge bubut iki nggon ngendi? Aku ra melu-melu. Oke lho. Ning ngene Mas Gading engko endi kan nak ya ben ngerti aku to. Kan aku ceploke Mas Gading gede iki aku wis jarang ketemu kan Mas Gading wis kuliah dadi sok ora mesti nang omah ngono dadi kan ora ngerti dadi perkembangan Mas Gading saka cilik iki biyen kan sok isih ketemu lah saiki ora ngono ki jarang lho. ketemu, yo. Lah saiki iki aku sok kerep tekon ngene-ngene iki ben aku ngerti ngono lho. Ngono dadi. Berarti cilikane Mas Gade barang kowe mbiyen sok ngedusi ngono barang. Wae ra kok ngedusi Mas. Nek ngedusi aku telaten no Mas, tak kosoki Kosoki ngendi-ngendi. kabeh. Telaten. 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 Aku tak dadi cilik aku. Nah, terus Lah tak adus dhewe. sakmono gede. Iki karo dulur-dulur iki kangen karo sinden-sinden luar biasa. Oh, iya. Niki. Ini sindene ijo-ijo. Nggih. Mas Gading ini seragamnya Nah, niki bintang baru. tamune tambah 1 loro Siji, 3 loro, 4 telu, 5. Nggih. Wis, monggo. Wah, lha iki jos iki jane iki MBG. Apa yang Makan bareng, guys. Monggo. Lah kita ini kan makan bareng, guys. Ngoten singkatan MBG. Nggih. Monggo kalian mbok pilih ya dangu mboten ketemu dulur-dulur kanca-kanca warga laras to, Mbak. Nih, sindene Nggih. niki malam hari ini Mas Gading sindennya seragamnya baru. Iya. Baru niki. Iki aku kok ditutke terus iki ya aku kok nanti. Kowe ora dikerdusi. Aku nang kono kok sadirene mah diparani rene. Oke, aku ya disuguhke. Mas Gading aku nak Dalem. lho marane. Lah tenan to, kowe rene apa, Tin? Iya. Nek mboten Pak Din jenengan manten mriki gek tatin sing kajenge laden. Lah, terus piye? Lha ora apa mah ora ditutke. Nggih, niki sinten mawon niki sing tibeto niki, Mas. Napa nih? Sindene niki sinten mawon, Mas? Nah, Komplit ayo rada. Saya aku arep nang endi iki? cobi mang takoni piyambak mon. Oh, kurang anu niki urung konsentrasi, Mas, urung konsentrasi. Nggih. Si Agi tekon njaluk piring. Pak nyuwun piring 10 nggih. Tinggo Ora ana dine wedang njaluk piring leh mung ngombe ra nggo piring mau kepiye? maksudnya iki arep dinggo maem kuwi lho kan sinden ki biasa nek kumpul iki do lutisan. Oh, gek dadi njaluk piring ora tinggu maem. Tinggo maem. Lah mbok nggo sendok. Lah, Berarti nggo rujak langsung nggo piring ngono kowe nek mangan. piye ta? Jadi le mangan nggo piring. Mangan nganggo mangan tiwul ki lho, Mbak Ika nggawa tiwul. Lah mbok sisan gatrote nek ora mangan aja gur diwul. Gatot cak mono. Nanggung. Gatote wis alat. Nggih, niki
sembari di napa diidumke Nggih. panganane mbok menawa wonten pamundutan Mas niki mau nggih Wonten. Kula nggih langsung entuk niki Mas. Oh nggih, enten. Nggih, enten niki. Nggih, napa niku, Dok? Mang niki. Nah, niki Mas. Amin. Nggih. Terus wau sing WA saking panitia niku ngersake ayang-ayang kalian ninggal katresnan. Wong tau ninggal BPKB kelang nebus. Gek mending ninggal katresnan ngoten Mas. Nggih. Niki Nggih. Mbah Niki. Darto, Nggih. tukang wedang. Nyuwun lelagon gubuk asmara penyanyi Gatot. Ngagem bawa pucung. Matur nuwun. Oh nggih. Nggih an. Gatot Nggih. nggih, Gatot Sujarno nggih Mas nggih. Nggih. Komplit lah tanggoku ki nang Gatot bakul cilok didune dikira iki. Lah ya padha ta malah bagus kono ro iki. Ya nang iki gek. Nang iki. Anten malih Mas Gading. Kedap niki lho. Wah, ana jebul. Pitung. Nah. Sugeng dalu Mas Dalang. Nggih. Nyuwun tembang bawa pangkur Semarangan dawahke tembang langgam angenteni karya Ki Mantep Sudarsono. Terus Ingkang nyekar kula suwun Mbak Agnesia Nandasari matur nuwun. melu Nggih, saya. Saking kula Mas Wiwi Mas sinten? Kurniawan matur sembah nuwun. Oh nggih. Niku ngisore Oh, niku. Mas Wiwi Kurniawan. Niku ngisore enten niku. Napa? Sinar dunia niku sinten? Wah, iki meng sidu kok. Oh merek buku to. Lah niku rak singkatane. Oh, kenong Iki- meneh piring. Iki Mas Wiwi niku niki. Wah, Nggih, niki Mas Wiwi. Nggih. Maaf ya iki dadi muter-muter tekan kono-kono arep ketubruk terus aku. Ora apa-apa aku tau muter-muter ya ora jangkep-jangkep kok. Nggih niki sing saking mriki Mas. Nggih, Menika wonten apa? saking Bu Sri Haryanti pelayan 2. Nggih. Anu nyuwun caping gunung. Nggih, caping gunung. Nggih, terus menika saking Pak Sugiono, menika badhe anu nembang lintang asmara utawi ninggal katresnan. Nggih. Nggih. Terus niki Pak mau- Sugiono saking pundi niku? Pak Sugiono menika wonten mrika lho. Oh, wonten pundi? Dulu Oh, nggih, iya, siap-siap, dulu nggih. sok nonton Pak Seno nggih sok munggah Pak Polisi. Nggih, enten melih? Enten melih saking ndekne kok sik saka Pak Sunaryo menika Lurah Pilang Reja. Nggih. Oh, Pak Bejang. Nggih, Pak Lurah mau, Pilang. Nggih. Nggih. Niki nyuwun lali janjine sampun transfer 200.000. Alhamdulillah. Nggih, menika sampun sedaya. Komplit menika mboko setunggal dipun aturaken nggih Mas. Pinangkani Nggih, Mas dipun Gading ingkang pinangkani. pun Nggih. dirimian Mas Gading. Oh nggih kala wau saking kanca pemuda saking Tawarsari Wonosari nyuwun gerajakan Banyuwangi nggih WA. Oh nggih, siap. Niki komplit wonten Mbak Niku Anting. Mbak Anting. Yes. Wonten Mbak Agnes. Anesia. Nggih. Wonten Mbak Kosong. Lagi nang ana ndi Mbak Ketoke Risa. tenan golek ciduk tenan kok cah ora ketemu. Wonten Mbak Ika, wonten Nggih. Mbak Ayu, wonten Mbak Neti kalian Bu E. Nggih, Bu E sinten? Bu Prastiwi. Oh tak kira Bu E sapa. Lah iya iki. Lah nek Bu E ngono ki kreteke sepiro. Bu E iki maksudnya ibu ora Oh Bu. lah iya. Oh tak kira Bu. Lah Bu E wis semono biyo. Ndah gorong-goronge aku. Ngarang pancene niki nggih pinangkani. Nggih, sing pundi riyen? Nggih minangkan ingkang caping gunung din. Oh, sampai gunung. Oke. Oke. Dibawani Dibawani. apa jenenge? Dijengglengke. Dijenglenge. Kula sing bawa Mas Gatot sing jengleng nggih. Oke. Siap. Aku durung tau weruh Mbak Tatin jengleng ki. Mas, aku kon jengleng. Heeh, saka dhuwur kene iki mlumpat medun kono kae. Engko nek ambrol piye? Degluk ngono iso dekok. Oh, kon tekan kono ta? Heeh. Ngece. Sing dekok apa nih Mas? Hah? Dengkule niku lho. Nggih. Lemahe lho maksud. Oh tak kira dengkule. Coba. Iya. Ngono to? Gosik lagi andum santai. Saben bengi. Pak, kula pun dereng, Pak. Wah, urung ta? Pak urung, Pak. Pak niki Pak yakin Pak niki sidene dereng, Pak. Pak Lurah niku mang cegat. Bali minggah melih Mang Malah Bali. dawuh Pak Lurah. Nggih. Kandhani kok. Nggih niki.
Nggih. Nah, Pun. Ora kok yo tak telaten men to nang Lah yo perbusan. sindene urung lho, urung perah coklat-coklat kok aku. Oh nggih. Pak, lah kula ki nggih butuh. Kene kok. Lah iya lah kene iki. Wis tak deleh kene, tak go mulih, tak nggo sesuk sore buka. Papat. Pak, niki sindene 8 kok gur kei 4. Niki siji nggo wong loro. Sabar no lho. Lah wong wis bacot nang kene lho kok dadak lunga lho. Hah? Iki jan njaluk di Dikapake. kempet ngene ya. Nggih, sik. Iki arep ngurusi nembang wae. Ya yo nembang wae, yo nembang wae. Ndak ceglukan aku. Nyawang. Kuloe wangi. Ku ndak ora konsentrasi ora kek ngeten iki kok. Lah iya. Iki nggo sing nang kamar mandimu loro ya jarepe. Lah kuwi wis teko lho. Yo gek kowe laden sisan. Kepiye kowe nemu ciduk ora? Lah pulutane segawe. Lah yo adus nggo shower ngene. Shower. Lah iya no. Kuwi ana tulisane hot karo cool, kuwi gur kari milih sing ndi. Hot cool ya. Hot ki apa? Hot ki panas. Cool? Cool ki dingin. Anyap. Oh, berarti hot cool. Nek cool Mas Gading berarti cool, berarti Mas Gading dingin ngono ta? Lah dingin ora Mas Sepan? Yo ora pati jeneng. Ora patek Oh, kok. berarti ora hot. Warm, Apa warm? hangat. Oh, hangat. Oh lah ora iso Inggris kowe iki. Ora iso. Mas aja ngomong Inggris lah iki duwene gur kunci Inggris. Nek basa Inggris ora dong. Lah aku Jawa kok yo. Aku Jawa kayak kowe gembel. Sesuk gak dibeleh ngono. Nggo sesuk. Kona. Ya. Jenggleng mah wong step. Efek seminggu ndelok Jatilan Rasul terus ki dadi ketenton. Lah piye? Oh ngono ki. Wis kelebon ngene iki. Oh, anu mripate mendelik munggah ngono ta? Lah iya nek mudhun jenenge ngliling. Nek mendelik ki munggah. Nek mudhune jenenge ngliling, ora iso bedake to antarané ngliling karo mendelik. Aku ketemu kok kleru wae lho omongan ro kowe. Terus piye arep piye jenggleng? Lah iya. Mumbul lah. Hah? Mumbul. Lah nek kaya layangan. Piye niki dijenggleng iki lho? Ya rak tenan to, abot le nyiduk panganan to. Wes. Kok rapas iki ya mbok dipaske. Ya engko rak ya suwe-suwe Engko lak pas. pas dhewe. Ya nek rapas iki ya ora penak to, Mas. Lho, hah? Nek rapas iki ora penak. Lah mulane ki alon-alon buka sithik. Saiki sing kedua ya. Eh, Apa? ngerti ora? Apa? Kowe bawa ngene iki lho. Mas Solikin ngejayu. Kayak ana sing amit keluar dari mulut tapi aku nggak tahu artinya. Apa? Ngene iki. Iku artine apa? Wih, Tet- berarti tetak. Gur ngene lho. Iki artine iki apa, Mas? artine tekek. Oh, tekek. Ayo nek Tetah nek ngono kuwi. Oh, cecak. Cecak iki piye, Mas? Ya bener tekek iki. Leh. Lah semene tekek lah cecake Wah, iya. Lah iya Mas. Gede lho iki cecak. Cecak iki ra gur cilik kae. Lha iki tekek Mas. Tekek kok mah nggo tombo kok, Le. Tombo apa? Jarene tombo gatel. Kok gatel to? Jarene lho. Tekek nggo tombo gatel ki kepiye? Nek gatel gek ditemploki tekek napa kepiye? Maksudnya iki di nek jarene wong biyen, Heeh. jarene simbah-simbah nek mamane duwe bocah apa wong tuwa sing gatelen. Heeh. Lah kuwi kek ana iwak tekek. Oh ngono. Lah kowe mau jarene nek gatel tambani tekek tak kira nek gatel gek temploki tekek sawak ngono. Temploke nggonamu kuwi. Wae lah mosok tekek golek tekek. Apa kaya tekek to? Mas? cecak ding guran maaf. Aku arep apa kaya tekek. Iya, arek omong apa ayo. Ora Ora, ayo iki lho ki do mangan iki. Ora aku ora arep omongan wis. Seneng mengganggu. Iya iya iya. Aku nek omonganmu ku ndak bablas. Konsentrasi. Apa apa los wae nek kaya Ya kaya ngomong. kaya almarhum bapak lho. Los, Los dol. Hmm? Omongan yo cek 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 ngono. Oke. Iya. Lah kuwi cecak lagian. Nek omongan cak cek iki jenenge lagi cecak lho Nah. hujan wah. Wah jan angel. Ora mang tulung iki tulung di nganu wae iki di buntel bakor wae iki.
Gatot ki ora dibutel bagor, buter bagor ke telo. Nek Gatot buntel apa? Lah iya plastik. Plastik. Yen memaja mung karo janar kuning. Ya. Yo sekarang. Lah dalah. Alah mantah ora jeleng. Ah, pas to. Suwe-suwe rak yo bener. kok jenjenglenge bola bali. Lah nek tek ngenekke pisan ora pas yo gek ngene rak yo suwe-suwe pas. Pas. Rak ngopo. Pas kae kuwi lho sing tiba nggonamu gogrok Endi? kuwi. Godhong. Oh tak kira ndekmu. Nyah, do tindum. Kambang. Baik. Alah. Omahan. Pas ngene penak. Iya. Gunung. Mbok nek nembang ki madhep penonton ora madhep kene. Lah aku wis madhep penonton lho, Mas. Wo apa? Maksudnya ora iso betake ngarep karo mburi napa piye? Kaya ketok padha ngono kuwi lho saka. Ya kan aku pandanganku ora terlalu rono to aku mung rene. Saka nggon pinggiran kene kok kok madhep kene to nek nyanyi. Kok heeh to. Lah piye to? Agekno iki ngene lho, Mas. Iki Pripun? apa jenengan iki biasane kan klambine kebayake sinden iki biasane ora kroak mburi to. Nggih. Lah iki kroak mburi apa jenengan janjane ingin raku kok? Weruh gegerku dadi ketok piye ngono to, Mas? Yo ora. Jujur ya Mas, jujur apa-apa Mas. Pengen ngeroki aku ki. Malah nek ngeroki ya ming manggon nek Mas Gading ya. Ngeroki semene iki rekoso Mas. Lah ngapa? Gek golek odong jatinome langsung abang Mas. Ngeroki kene iki. Jos. Guna. Ya. Get-geti lho. Rasa kakean pola ora pas ya kok. Kok saya tak coba bah. Kok iki membel-membel ya ana sing mak klotok-klotok iki apa? Ya berarti kuwi rada kendu. Apa Mas sing muni mak klotok? Iki lho. Beda iki. Apa malah mak? Ra ora. Kok sik. Wi, mak plek-plek ngono to, Mas? Oh, ketoke tepuk pramuka cah-cah. Kok kaya mak plek-plek ki apa? Lah ki adik-adik do tepuk pramuka. Lah ya adik melu tepuk pramuka. Ya Bu, Mbok menawa sing dolanan lato-lato barang. arek melu tepuk ora Bu. Pacitan iki. Pacitan to iki. Aman? Macitan. Wis madang kok kita ora gur pacitan. Pacitan. Ayo perang. Ora ada masalah kok perang. Wis mapan, benake jare aku. Basane pernah ngomah dadi entok. Menake jare rumahku jarike ya. Wis bener kok. Jenenge tinggu ubah-ubah ya Mas. Aku ya sok ngono kuwi aku. Aku nek ngantike jare tepuk pramuka rak ya. Wong jarike we aman kok dibenakke lho. Lirune iki lho Mbak Yu. Wirune donono. Dek ngon kene iki biasane cok parian kowe ya. Oke, ayo. Wih kabeh Kabeh. Ayo, ayo. Heeh. Ayo, ayo. Kabeh tekan Pak Lurah. Nggih, nggih, mangke dugi gongipun Pak Lurah. Pak Lurah gonge. Nggih, mangke nek jenengan pariane jos Pak, sing kula entuk 50, mangke tak balik ke jenengan, mang balik kula kompleh 100. Ngoten nggih Pak nggih? Nggih. Cocok, setuju. Iya. Santai. Iki sekak kene. Pokoke pulutan. Seko urut-urut saka kene. Heeh, saka Banting. Ayo. Mbak Anting yo. Wis karepmu arep apa sing penting tibane pulutan. Wis Mbak Anting iki saiki wis kaya aku yen. Tambah gendut.
Kuwi jenenge sehat nek tambah kering ndak dadi paido. Pak Keswan. Kayak sebut ya seneng banget. Kur disebut aneh kok. Meneng-meneng batin. Bungah. Terus Konangan gelap-gelapan. Aduh, Oh, lah ya. mati lampu. Mati listrik Mas Teh. Ya mati lampu barang. mati lampu tinggo ngliwet. Kagem sedaya warga desa Pulut. Ayo, Heeh. pulutan. Ya. Desa apa? Pulutan. Pulutan. Nek kulupan kuwi lalapan, pulutan. Pulutan. Kagem sedaya desa Pulutan. Warga. Sedaya desa iki Sepet sedaya warga desa Pulutan. Dawa banget. Tansah pinaringan seger. Amin. Urung, Mas. Hah? Urung, Urung Mas toh? Gading urung. Wah ya. Kewarasan. Nah, tansah pinaringan seger lemangan ya ora apa-apa, sing penting ibokan ngono kuwi. Rasa bingung. Ayo Agnes. Ayo saya pindah geser. Nah iki to juragan parian gitu iki. Ayo. Sem. Aku klekaran Nendi? neng pinggir kali. Oh, berarti sing dek aku mancing sing klekaran iki jenengan to, Mbak? Masa klekaran kok nangger kali mbok Loh, liyane. oke aku merasa keparek Udah dadi Oh, berarti cingirku sing nyangkutke ora nang iwak. Kan jenengan entuk napa le mancing? Le mancing entuk napa? Lah kula tarik kula sentat ngene. bulane Ono oleh. sampah. Ono Neng sak. kok warnane Katutan pink. ireng-ireng ora. Pink iki warnane iki kae. Nika plastik kresek. Nek Lah. kresek ra eneng sing ijo, eneng sing pink ngoten, Mas. Nggih. Nggih, ngoten. Neng kok kaya dudu, Mas. Loreng kok, loreng. Lah nika buntele kresek nika. Soalnya enten gambar Hello Kitty. Wong kresek kok Hello Kitty ra yo. Ulah nggih nika tinggo buntel iwak. Wah. Sing dipancing niku. Wis ro. Heeh, buntel iwak. Klekaran neng pinggir kali. Heeh. Mugi warga Pulutan tansah ganjar rejeki. Amin. Ayo Mbak Orisa. Ayo. Coba kancane klekaran kayak iki ngopo coba tak dulu. Enak-enakan. Aduh. Enak-enakan. Heeh. Ono nanas pelem jambu. Ya, terus. Mugi warga Pulutan sehat selalu. Amin. Amin. Baik, Ayo Kak. jajare yo, Mbak. Iu. Kalau dikon goreng entrung lho, tak ngerti nek gunamu sumtrung. Ora usum, Pak. Tuku ketan Terus? neng Jakarta. Iya. Lah Walah, kenatos tekan ngomah. Wong kene ra ono tekan lemper. Jakarta. Ngapa kok protes sak gelemku kok? Oh iya ding, lah iya cah cukup dadi tuku ketane ning Jakarta ya. Kurang adoh ae, kurang adoh. Jenenge cah cukup kok. Mugi warga Pulutan tansah bahagia, sejahtera, kaya raya. Ah, tepuk tangan. Ya kalah. Amin. Jan nikah ikan Ya. saya mbletro kowe. Lah ngapa lho jarine Tebak nah kan ngono ra. Iya dah, ngono iki mbletro jenenge. Iya. Iki sing kembaran Ya, ku. oh jajare meneh. Coba Mbak, Sapa pun? arek klekaran bareng ning Jakarta karepmu. Heeh. Numpak sedan. Wah, tak kira numpak. Keswan. Eskulino ya sing arep. Terus Sesuk sore jarine. Ngapa sesuk sore ngapa? Besok sore numpak sedan kuwi mau lho. radeng aku ngerti-ngerti tinggal live TikTok. Terus Rodane glundung siji. Apane? Ora sida numpak iki. saya keras. Rodane glundung kok. Boro-boro golek tambal ban aku gak numpak nih. Mugi sedaya warga Pulutan tansah murah rejeki.
Amin. Nggih jajare. Ayo Mae. Yo Mak. Yo Mak, Mak, yo Mak. Mak sapa? Mak Neti. Oh tak kira mak cah-cah. Aku plorotan. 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 Suwek katokku. Nek ndile plorotan. Mboten napa-napa lah negur suwek kathoke iki bingung to. Wong suwek kathoke iku ora ngrasake lara lho sing suwek gur kathoke kok ora dadak nggone rumah sakit lho gur suwek tuku no. Nek sing lara sing suwek apane? Lah ya nek keblanding apa ngono. Negur suwek kathoke kowe kok bingung dhewe ngono lho sak. Lah suwek nek ndi? Plorotan ngendi? Delomah. Delomah jare Mas Gading. Wah. Kaya wis tuwa ya plorotan barang. Oh. Mulane plorotan tekne tuwa. Nek cek bocah Mas seneni sing anu mboke ngono lho. Terus Mugi warga pulutan. Anding iki wis mikir parikan ketoke mumet banget. Bu Prasta. Lah wis dinggo kabeh ya. Orang golek Google kok ketok entek pakete. Mugi tansah manggih rahayu. Amin. Yo jajare yo. Singo singaning Aku metet kuping nek iki wedi aku. Lah ngopo wedi? Susane horor. Singo singaning Kok sinden. singo piye to? Ya apa arepan? Ya buke cantik ngono, macan. Berarti memang cantik. Iya. Macan mama cantik, iya mama. Iya memang. Aduh. Kan ngger di alam kayak jungkatan Kan ngono. bidadariku tenan iki. Kok tahu kalau cantik? Iya kok tahu kalau. Kok tahu kok kalau cantik. Iya. Soalnya merem. Ini jenenge merem ngira ngerti Mas kok. Wih, Lah ya mbok ning mulane jero iso lho. muni ayu mergo merem. Nek melek. Nek ora merem ya karo ngombe. Iso muni ayu. Nek melek ngene waduh. Aduh, ngono. Anggap presiden lo tambul kan. Hah? Jarene cinden tambul. Yo. Parian Mama. Ayo, Mak, ayo, Mak. Ning panteng renean Terus aku dodolan apem. Waduh. Apa? Rada gosong Nger- ora? ngerti yo nek mak iki dodolan peneng ngerenean aku ora dadak tekan Bantul lek tuku. Lah apa? Dodol njaluk apa me Ibu? Oh, lah iya. Yo dicicipi sih enak ora? Tekokke. Ora. Apa me enak mboten Bu ngono? Ora. Ora ngapa? Kono dagelan semaput tenan rasa. Lah ngapa? Wong gur takon kok. Kadaluwarsa wis tuwa. Urung ngrasake kok wis muni kaya. Ah, wih, Wih, ngayal. Tetep legit tak omongi. Kadah nih kok. Ngrasake kok wis nyacat. Mbok nyoba. Kayak nyoba mau dikon jajal kok. Ha. Madhep rono. Ora gur madhep rene terus wanine. Nek gelem mutah-mutah. Lah ra iya to. Domongi kok ora Tiwas percaya. arep gelem lho Bu. Lah tiwas wis arep merem lho aku mugi. Men ketok manis. Terus Bude, Mugi warga plorotan. pulutan, ampun Wah. sing plorotan wis neti. Pulutan. Mugi warga pulutan tansah ayem tentrem. Untungane apik dodol apem ning ayem tentrem. Aku siji wae yo. Apa? Wengi iki Nadane. Bu Pras dodolan apem. Heeh. Muga-muga sing nanggap dalang wengi iki sak Gunung Kidul uripe padha ayem tentrem. Wah. Nggih, Update amin. sudah 28 tempat, Mas. Pinten? Oh, Wol- saiki 28 mau lagi 16. Mau 16. Saiki 28. Berarti kurangi berapa? Kuwi live streaming tuan. Dadi tel YouTube niku lho do nanggap ten YouTube niku nggih. Nggih, ora 16. Saknipun 28. Wow. Nggih, kula ndelok sing ndelok gen kula niku live gur 28 soal iki. Penontone kuwi sak batih karo sak awakku, Bren. Tak kira sing malam hari ini pentas iki lho. Ora, terus kan aling-aling tapi. Yo, batatin warian. Aku apa? Oh. Weh, mantap iki. Kangi wae. Ana setan Nah. neng ngarepku. Kagem warga pulutan mugi sami rahayu. Amin. Terangane uripku ki ya lumayan Mas Heri.
setan iso gawe kirahayu. Lah nggih. Ngeri. Ayo terus ki selak wengi iki. Panasutan haling-aling caping gunung ngumi suara Heeh. Yuk, ayo Mas Gading sing anu nanti. sing ngomando Yuk, 1, 2, 3, yuk. Engko sik saya sing apa Mas Ya ora apa-apa jane. lho piye ta Dibalani pisan meneh. yo yo Dibaleni mumpung rong payu. Heeh. Yo, 1, 2, 3. wis Pun. Nadyan wadon sarta Inumane banyu bening Monggo Mbak Tatin. Monggo dados. Dek jaman Rajawan jarak kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana nganti
Terus niki wau tesih wonten gubuk asmara. Gubuk asmara. Lali janjine. Lali janjine. Niki wau mlebet melih Nggih. saking Mbak Linda Singapura. Nggih. Nyuwun apa? Putra Nuswantara. Oh, nggih. nggih. Ingkang nembang Mbak Ayu. Oh Mbak Ayu. Nggih, nggih. sampun pareng nyawer 300.000 niki wau. Matur nuwun rezekinipun berkah barokah. Pripun niki napa sisan larase gek gubuk asmara gek kalih sinten nggo? Nggih. Wah nggih mboten Nggih. napa-napa. Nggih. Sinten sing Teman-teman niku sinden Kalih jos-jos kalih sinden nggih Pak sing nyanyi nggih Pak nggih. Nggih. Nah, cocok to? Ah, cocok sesuk pindhokke. Ah sing keplok-keplok niku Mbak Orisa. Oh, Mbak Risa, ayo Sa. Ya. Iki gubuk asmara Oh, Cak. memberi sinyal iku. Iya Mbak Risa. Apa ning mburimu dolanan glepung kok tekan kene keplok-keplok. Iya. Ayo Sa, ya Sa. Sik, piringnya tak pindah sik. Wah niki enten mulai niki. Salam saking pegunungan Sedayu Mas Dalang. Wo. Wis rasa WA kae jejer demung kae. Kurang ajar. Iya. Pelan. Nah. Ngira jebul aku ora ngira. Ngira jebul aku ora ngira yen kepentok mutiara ana ing dalane kono. Rasaku. Kaya wong bingung. Iya, selamat malam Mbak Risa. Nggih. Menika wonten pulutan. Pulutan, Nggih, Zik. mendoakan buat warga pulutan. Zin, nderek dedonga kagem sedaya warga pulutan, mugi-mugi pinaringan ayam tentrem. Amin. Rezeki ingkang berkah barokah Amin. kathah. Nek, Amin. nggih. Mugi sehat bagas waras. Amin. Amin. Pulutan niku wonten 9 pedukuhan, Mas. Nggih, terus Pak Lur nggih. Mas. Nggih, Wonten 9 9 pedukuhan. Kidul paringi lancar sedanipun. Ya Master mriku. Iki sing ngersake Mbah Darto tukang wedang. Oh, Mbah Iki sing Darto. ngopeni sedulur-sedulur kabeh niki. Mbah Nah. Darto. GBK. Patean ngono ya, Mas? Heeh, patean. Pokoknya lantaran Pak Adi juga matur sembah nuwun kula saged sowan wonten mriki, Pak Panitia Pak Adi, Pak Lurah nggih Nggih. matur sembah nuwun nggih. Menika wonten pamundhutan lagu Mas Gading. Nggih. Bapak Sutimin juragane sapi Tanjung Bleberan Playen. Oke. Juragan sapi wah iki dite akeh iki ya. Lah kok iso? Waduh, Guru. Ana juragan tadi Kok ning. duit. Ya maksudnya duitnya akeh. Toke kuwi nyumbang Oh, sak min. lagu. Nek juragan sapi iki sing akeh sapine du duwite lho, Bu. Lah nek sapine didol nek ya oleh duit. Lah nek tigo tuku neh. Ah. Lah, Ya bar kuwi kan mesti ya oleh duit to. Heeh, nek ora dudu akeh sapine neh. Oh, iya, sekarepmu. Utuk akeh sapi meneh. Minta lagu Sesideman. Matur nuwun yang nyanyi Mbak Tatin. Wah, aku Aja. to. Piro iki? jan Jan? jurag. buka. Nek Mbak Tatin biasanya sangoni sapi siji wis cukup. Aku seneng ya kayak sapi ya. Wet teneh kowe ning Sapi sapi jejer teng arep limosin. Kok sing penting aja kowe muni sapi teng ngono arepen ayo. ora. Lah aku anane ya sapi teng ngarep ora, mulane kan. Apa ora ya wis ngono lho. Kayak iki wae Mas Gatot nek sapi. Ora masalah. Lah nek kowe engko ning nggon aku ora apa-apa. Lah ngapa? Lah niliki sapi teng nggon aku. Menika sampun nyewer 200.000 Nggih, Mas. Matur sembah nuwun nggih. Oke, ana gubuk asmara, ana sesideman, terus wau niku napa ninggal katresnan nggih. Nggih. Oh, sing Lali dhisik. janjine, Heeh. nggih. Karo lali janjine. Sik iki Mbah Darto sik apa Mbah? Nah niku Mas Ya, Geter menika- sampun nindengke. Oh nggih. Gubuk asmara. Gubuk asmara Mbak Oriza. Cah loro ya, Mas? Wong telu. Bawane genten-genten. Cah telu aku ora weruh piye semene Iya, iya, gedene. oh, Lah oh. kan iki mau Mas Gatot ora nang tulisan Mbak Tatin. Oh iya ya, oh bener aku berarti Kayak monggo tulisane sing nyanyi Mas Gatot, nek sing bawa ora kudu aku kan ngono cetro. Lan aku ngejak kowe. Nah kami bareng aku kan ngewangi Oh iya iya. sampean. Yes, kowe iku tindum loro nyelawe neh. Ya. Nyingkar Menimbang Mbak tengah. nyingkur. Nek. Piye Mas nek tengah ki Iki biasane nek wong kiwa Jawa tengah ngarani iki padha apa ora? ya sing ngarani iki anu pancuran kapit sendang. Heeh. Ning kita wis pancuran kapit tlaga. maksudnya Tok iki. Senlaga piye? Wiwit suwe ora udan to.
Kowe do nelo-nelo telogone. Ora ning banyune. Kok tak blebeke nang telaga sisa, Mbak ayo blebeke. Ngono, asat kok diblebeke. Teneh bundas. Nggih. Yuk ganti Om Gatot saiki. Om Genten, Gatot. genten. Om. Ayo Om. Nganggo anu, Om. Suarane Iwan Fals. Ayo Om. Anu niku sing iso nirokke akeh niku senes kula niku jenenge Landung Mas senes kula. Nggih. Ah jenengan yo saged kok. Apa ya, Bu? Jajal. Iwan Fals yo. Apa-apa Masuk iki Gu Iwan Fals. Yuk. Wih, tane. Wah, angel banget kok ya. Iso kolo ilatku engko. Ya can ilat kan nang jero. Iya lah neng jaba teneh dicokoli pitik. Wiwitane nyingkar nyingkur lingsem yen kemudahan. Lamet dene. Aja ngono kuwi nek nyanyi ya. Lah ngopo? Lah kok kaya wong tengeng. Lah men gulune jek fungsi kok Aku ngopo? kunci setang. Heeh, mah kok dikunci setang. Karepmu engko nek bali ngono kuwi ngancing syukur. Wis ge wis tak kancinge tak ilangi. Bang diamini wong akeh repot aku. Lelampahan kangka buri mah kok festival ketoprak ya tresno tulus melu ra Mas tulus ora ya wis najan neng gubuk asmara yuk bang telu yuk Ya. Monggo. Yen liwat aku kelingan gobang kae biyen tak kolere ayo ayo nengan jaga kebak tulisan warna abang menjaga si sayang jenenge gubuk asmara biyen mate tak nggo antum tresno tanpa bantal tanpa kloso bote ke taman asmara Gubuk kae nyimpan wati. Wiwit biyen tumekas saiki. Gubuk kae kebak crita wayah wengi nganti kaget rina. Esa iya goler Ayo Mas, ayo
abote Mbah Darto. Sing bagian iki ndamelke wedang kanca-kanca sedanipun. Iki wedang akeh Mas. Lengkap to? Nggih, ya iki saka Mbah Darto iki. Mbah Darto. Ya, wedangmu mau sing ndi? Wedangku double lho. Apa? Iki lho double rek kuku lho. Oh iya, Dik. Aja mikir liya-liyane. Iya. Nek double ya piye Ya mene le muni wedangku double aku terus ngelak. Iki lho ana wedang jeruk, ana wedang teh. Oh iya. Double to, Iya. Mas. Ya double ning beda wedange iki. Nggih, menapa malih Mas Gading? Napa meleh, Mas? Niki mau wonten Saking kali- panitiamu napa, Mbak? Ninggal katresnan Ninggal kalian. katresnan kalian ayang-ayang. Ayang-ayang, nggih. Terus sing sampun nyawer wau Pak Sunaryo saking Pilang Rejawa nggih. Apa lali janjine? Nggih, terus bapakmu badhe nyanyi rezeki. Karo Pak Gi juga mau menyanyi. Nggih, nunggu sing dhisik, Pak. Aku anu manut Mas. Sing Gading. putirin, Mas. Ajengan, Mas. Derek. Kok dadak nganggo mikir lho, Mas? Lah padake kowe ora tau go mikir. Lah kono iya mikir sen. Ya aku padake piye? Ora mikir ngono. Nggih, monggo sing Nggih, nganu lali janjine rumiyin nggih, sing Nggih. sampun nganu nggih paring-paring nggih. sapa kancane? Pak Sunaryo wau saking Lurah Pilang Rejo. Nggih. Kali sinten mawon? Sinten Mas Gading nek iki ya? Mas Gading sing milih ndi? Mang milih. Mboten ming siji, mboten apa-apa. Loro nggih, mboten apa-apa. Sapa Mbak Ika? Sinten, Pak? Mae? Ika. Oh, Mbak Ika, Mbak Wah, Ika, nggih, Mbak Ika. ya, Mbak Iu. Mbak Ika iki sing milih Mbak Ika iki Mas Wiwi iki. Ketok mesti di WA Ika, aku pilen kon maju ngono ketok. Ya ora. Ora duwe nomor. Bener nek ora duwe nomor. Aku sing duwe nomor malah mumet ngrasake cah kae. Lah ngapa? Di WA terus. Lah iya tengah wengi ayo wedangan. Anggo cepot ora kanca-kanca? Ngagem. Iya, aja ngetik sik. Nah. Ya, selamat Iya. malam Mbak Iu. Nggih. Iya, Terima jenenge- kasih, matur nuwun. Ya. Mas Gading, Nggih. selamat malam. Selamat malam. Nggih, minangkani pamundutan saking Pak Sunaryo. Sunaryo. Lurah Pak Pilang Lurah Rejo Nglipar. Pilang Rejo. Nggih. Selamat malam. Halo, Ya, Pak. ini streaming berapa ini Mas? Anu nih, penontonnya piro iki? 3.000 Oh. koma piro? 3, ya? 3.000 Luar koma. biasa Mas Nggih. Gading saiki di Ini yang di streaming. lapangan juga full. Ya. Lapangan ya Luar full. biasa. Yo sing dodol yo akeh. Semua memberi semangat pada Mas Gading. Iya dong. Iya Nggih. dong. Matur sembah nuwun. Yuk dipinakani. Langsung apa nganggo bawa? Bawa. Bawa. Yo yo. Wah. Bawa, Mbak. Pengendang wis sandang arep Nganggo medun. bawa ben ketok sempurna. Nggih. Oh. Karo aku tak ngombe wedange Orisa iki mau. Nek sing sempurna iki sama Mas Gading iki. Nek Mbak Agnes? Jos. Ojos. Heeh. Nah Jan. iki apa nek iki? Nah, iki. Iki Blok Dek, ngono. Denok ta. Dino, Dino. Denok. Dino. Denok. Jane iki yo jane kurang ajar tenan lho. Aku tua aku kok nang denok lho. Men. Yo.
padha bapakne plek ketiplek. Nek ora ngelingi ngono ya wis nek arep tak kempit kok jek cilik ngono. Lah saiki mbok dikempet aku gelem. Aja Mas, kena dikempit dadi acar jenengan. Gak iso. Lah kecute pol. Wangi padake. Apa? Mosok wangi. Tapi yang jajal. Mangko wae wis. Senengane kok ngempiti lah kuwi dudu bocah arep mbok kempet lah kesenengan to ya. Iki wis ora bocah. Ora. Oh wis gedhe ya. Beranjak dewasa. Sing kesenengan iki udu gading ning tatin malah kowe kejon ra paham. Oh ya aku entok brondo. Ora kok kae sing kesenengan lah kuwi sing bungae. Rasah Mas. Iya. Dikempet kene to Mas Gading arep lunga aja lunga kene sik ngono ya. Mulane. Ayo baik. Ngejo ora kelang tuku cuka no gawe acar. Iya. Engko dirembuk ning ngisor malah. Dina Minggu kang tak anti Dina Penontonnya Mas Gading wingi ora gur saka Pulutan Wonosari dan sekitarnya. Eneng sing saking Malaysia barang terane kabari. Nggih, lha nek upin-ipin teng Grandul kono. Saka Malaysia nonton. akhirnya tenanan. Saiki balon. Tak kira Malaysia iku. Anane pijersa maya pinter golek alasan ngandharan-darangan duka aku wis ora Heboh, mburi iki gerongane kicomani ka manuk dangak-dangak ngru. Ayo. piye coba Kicomania ngono gerongane ngono kuwi ya. kicau Mengko urung Pak. Mengko lagi barber kico kawat. Leren sih. Wah, gua angleh. Wakon bae. Ya kira-kira rong dina ngkas.
Padake lagi. Barber kita kok kon kita meneh. Jan-jane kowe nek Lagaku. Ayo ayo pasukan gerong yuk. Iki sidane hip hop. Kendange penak tenan, Mas. Lagi sing ngendang kan Mas Plika. Mas Eh? Plika. Sapa ta jenengmu? Mas Mbok tambahno cu gek tak nggone pakan. Mas Lika, Lah, iya. Lika. Mas Lika. Mas Lika. Heeh. Kene tekan kene bocah. Nah, Iya tekan. Iya tekan Lah numpak kowe mobil. gini tekan kene. Ya iya bener. Ayo ayo rombongan kocak-kocak yuk. Ayo rombongan kicau-kicau kuwi. Karo Sing do kocak-kocak. seneng dangak-dangak kuwi. Ayo, aja lali giol yo sedul barongan moto beling rino tak tempiling selet-seletmu yo. Ya ayo. jan-jane Terima kasih Mbak Ika. Yes. Oke, terima kasih. Giol sekdul barongan moto beling rino tak tempiling selet-selet. Apa? Selet-selet lu ke. Selet. Kowe iki kok do error to, Cah. Kowe iki nek cara nek jadilan mriki ngoten niku gero. Giol sekdul barongan moto beling rene tak tempiling selet ngono Oh lintem. selet. Lah krungu apa? Krunguku ya sing liyane sing menyerempet rono. Selet. Mbak Oriza, Mbak Agnes iki jan. Oh, mancing. Ora apa-apa. Apa? Setunggal pokok setunggal Yes, kita betul, pasti, ngani. ya. Mas Gading. Terus saking panitia ngono apa? Apa? Niki mau saking panitia. Udah ya Oh, niki Pak. Mas saking Pak Oke. Lurah. Oh, sing Bilang panitia aja. ninggalkan tresnan. Ninggalkan tresnan. Terus Pakmu Pak Gi pagi badhe nganu nyekar. Wah, Deh. Oke. Niki wau nggih tesenten ingkang saking Bu Mbak Lida Singapura. Nggih. Beda Singapura mau napa? Nggih. Wau Iki nggih putra sesejam. Nusantara. Nggih, Pak Nggih. Sutimin nggih anu sesi demen pokoknya sing ten limbukan mboten cekap wektune mengke dipun gantos teng gara-gara nggih. Kowe tekan gara-gara. Aku tekan esuk. Oh ya wis, nggo isu-isuan wis. Lah kowe tekan gara-gara ora? Ini gampang aku cerak pe kok. Iya. Iku kon njaluk sangu Pak Lurah. Pak Lurah nggih. Aku ki riko nek njaluk nek diparingi agi gelem. Nggih menika sinten Mas Gatrat? Mas
Mas Gatot. Lah pikiranmu nang aku to jujur kok kowe saiki. Lah ndekno. Oh iya. Ya kan incanku ki kowe. Iya, Cuk, sia-sia. Jadi aku ya ke Mas Gatot ya bener to. Iya, lah ya. Ya Madebrono kok iso Gatot ya. Lah mulane. Penting ngen-ngenmu ora iso dihapusi. Yamene kok tratrot ki ora wong mikir. Memang jenengku ya Tatin Titot lho. Iki padha-padha tote lho. Ayo. Oh iya ya. Kene tot. Wah, jeneng lomba. Tratrot. Tatot ki gede, ya toh. Oke, wis wiwit to kowe. Apa tak? Rasa diteruske. Nek cilik apa? Nek cilik. Heeh. Sapa sing muni titit ta? Aku yo muni kok. Wo lah Aku yo. kur neruske penonton. Ora apa-apa, Ora Ding. apa-apa. Ora saru wong nyatane nek pulsa listrik untekke unine titit ngono ya kok. Oh iya. Heeh, ora saru. Tenan pulsa listrike saru. Ora. Nggih Mas Gading ngapundi? Pagi napa sing niki mau? Pagi. Nggih, Pagi. Pagi, monggo pagi. Napa-napa. Nggih. Monggo Pagi, menika nggih riyen zamane Bapak Besi Nggih. ngasto nggih sok sok nyawer. Nggih. Ten Jakarta nggih sok wis tau nulungi ya Mas ya. Zaman biyen nang Depok apa ngendi kae. Oh nggih, alhamdulillah nek Iya. eling jasa-jasa Jasa-jasa Lho, ki beliau. kuwi. Yo totok yo. Pak, nggih. Nggih Pak, nggih. Sugeng dalu Mas Gading. Nggih, sugeng dalu, Pak. Iki aku ngendi Nun yo? sewu niki Jan Pak dhuwur pengen banget. ketemu jane Mas Gading. Nggih. Kalau riyen kan jenengan waktu wonten Jakarta kan. Nggih. Tesih aduh Tesih cilik. Nggih. ten sunter niku lho kan. Nek Bapak Nggih. niku lha saniki pun blengah-blengah. Nggih. Mbak Tatin pun mboten wani ngempit nek sakniki Pak. Nggih. Lawun kumisten ngoten nggih mungkin. Lah nggih sampun rada kumisen. Nggih. Leres menika. nggih. Pak Ki. Pak Nur nggih. sewu jan kok kalih cita-cita kula pun dhuwur jenengan to Pak Nur. Ora jinjit saking pundi nih Pak. Nggih madhepe mriko Pak. Ini kok kamera. Kula tak ngeten gek jenengan rada ngedek kajenge serasi kok. Monggo tembangipun badhe napa Pak? Monggo rembakan. Manut. Monggo. Sing pundi ta wau lali? Lintang Asmara. Oh, nggih. Oh, nggih. Nggih. Sing nyuwun apa? Ninggal katresnan. Oh, nggih niku mau saking Pak Panitia. Panitia. Napa niku ninggal katresnan? Oh nggih cocok. Ninggal katresnan. Oh iya. Sisan saking panitia Pak. Kowe ki anggere tak tutke lunga terus nganti to. Kah aku tak ketom-tomen kowe engko. Lah iya. Lho aku ning kene. Serasi asline gitu. Serasi apa? Jan Gede. kaya balok ndrol nek cara kon gaple. Ndol. Ndolmu kuwi. Lemune ndolmu kuwi jenenge. Monggo kuwi kula kancani Pak nggih. Langsung Pak. Bareng. Oh nggih, kula riyen nggih. Oh nggih siap. Duet nggih. Saka kono Mas Lika. Ayo do pindah rono. Maksudnya iki bukane kendang. Oh, tak kira do saka kono ki dorek pindah rono. Mas, stop. Ayo pasukan gel-gel sek dulu. Nek lagune iki ora meng aku. Dadine tambahi sindene ben iso melu Oh, joget. iya. Ayo. Iki sing iki nyanyi. Magnes. Ayo bupras sing bagian pokoke manu kudang-kudang Bu jenenge gomik niki sing girong niki Bu nggih. Sapa Mas Gade? Nggih, Mbak cek Nes? dulu ya Bu. Mbak Anteng? Nggih, Mbak Magnes. Nes, Mbak Anteng. Ayo Anting. Ben iso joget bareng-bareng. Yo, Anting sak kupinge ayo. Yo. Kok Mbak Arisa sisane Mbak? Sapa neh? Yo tekan Mbak Ayu yo, maju yo. Ayo. Mbak. Wis ben dikruyuk ora apa-apa. Wis iki maju awake dhewe do tunggu gawang. Yo. Soale nek dhewe wagu iki. Wis kowe do golek duit aku ning mburi tunggu lilin yo. Kaya babi ngepet. Yo. Agnes.
matur nuwun Mas Dalang. Iya. Suwe ya. Gading Bangun, Pak. Nugroho. Nggih. Nggih. Ki Gading Sena Saputra. Nggih, matur nuwun nggih Pak. Pak, kok repot-repot Pak, to, Pak? mau naming guyon lho wong niku. Jenenge Kene iki, dianggap serius nggih matur nuwun. Waduh. Ya, Pak kula dereng. kok repot-repot ngono lho Nggih, jan toh. iki ya pira to jane? Cuk ngene iki lho. 100.000 nggih dilumpukke di sini nanti Iki kancane iki isih kok gawe wedang yo maringi lho mesake iki. Oh nggih, siap no iki lumpukke kene nggih. Menika sampun Mas Gading. Nggih, tesen apa mulai Wau kita? tasih enten putra. Putra Niswantara. Niswantara. Nggih, kalih Mbak Agnes mau nggih. Napa jenenge? Niki. Pangkur Semarangan. Nggih. Dawah. Terus Kembang. ayang-ayang. Nggih. Matur monggo mangke sing Sing putih. putih riyen. Napa mangke dipindahaken gara-gara sing alus-alus? Nggih, Kang alus-alus mengke dipun pindah teng Berarti Goro-goro. niki napa malih? Cik ping pindho apa ping telu apa pisan? Ayang-ayang? Nggih niku nggih mboten napa-napa. Kowe kok ngedoh wae to ora? Anyang-anyang niku wau. Mbok nyerak. Apa? Iya. Anyang-anyang kok. Ayang-ayang Mbak Ayu. Karo Mbak sapa sing urung? Anteng, Agnes. Lah niku pojok dhewe niku lak dereng. Oh, berarti Anteng ya toh? Mbak Agnes kan mau wis apa kuwi jenenge? Anu A3 iki sapa? A3 ki kertas Oh, lho. A3 berarti Anteng Ayu Agnes jarene Oh, yo. A3. Oh, Nah, nggih. Anting Agnes Ayu. Ayu Agnes. Nes, iya. A3. Siji meneh sapa? Ampat. Apras ya keneng. Apras. Kowe keneng wae kok itu bude. Kok ya apras. Apras ya keneng lho guru golek awe kok le bingung. Iya. Agatot. Nek keneng ngono iki keneng kok. Iya. Yo. Yo, Monggo. maju yo. Ya, ini sudah A3 Iya. udah. Kenapa Mbak Agnes sumuk ya? Urung ngasat lho. Salah ya ora apa-apa jenenge penjalukan kon A3 ya A3 Ya silakan. surapopo ora ora ngasat iku dilapi. Rapok. Urung asat malah ora kelang uripke sanyo. Ya. Lah nek cara kene nek urung asat ora kelang uripke sanyo. Nah, Ini nggih. permintaan dari panitia ayang-ayang. Ayang-ayang. Monggo. A3 nyanyi, A4 karo A piro? A10. Duduk ya. Ben gede. Iya. Iya. Nggih. Yo. Monggo. Ayang-ayang. Ketin gek kowe mangan rujak. Piye iki? Saka ngendi? Manut Monggo. Saka ngendi? Mbok saka pulutan kowe ngopo? Malah bingung kowe iki. Ya. Katur panitia Pak Adi lan kanca-kanca ngaten nggih. Teng rasane ati kang anda sepi yang liat hanyalah aku kok
Pun Mas. Ampun lenggarin. Ah, piye? Ampun lenggarin. Oh ya. Niki Napa? sak lagu nggih penutup ten limbukan niki. Oh, nggih, siap Mas Gading. Napa? Gayeng pokoke. Nggih, mangke sing dereng pun aturaken goro-goro nggih Mas. Nggih. Laras. Niki sing gayeng-gayeng napa? Kira-kira. Engko bareng-bareng. Napa, Pak? Liwung. liwung. Oh, nggih, siap nggih. Niki pun tambahi. Tambahi. Dipun tambahi nggih. Tambahi. Bu Prastiwi monggo. Nggih. Monggo dipun tambahi Pak pawange Mas. Ratune Ya. liwung. Yo, Oh, tak- Mbak Neti sekalian. Ayo tak Nggih. kira ratune Ratu Utama iki mau. Ratu Tawon. Ratu. Oh iya. Iya. Mas Bude nek gelasnya katut. Mangga Ibu. Mriki Bu tengah Bu, manis banget to Bu Pras. Iki asline nggih. Nggih niki tengah Bu. Nggih. Wah, jan 150 cm. Nggih satu sek. Apa-apa cendek. Lah ya kan iki rombongan Mas. Rombongan PS3. PS3 ki apa? Pesinden 150 cm. Apa-apa Oh, iya. sing penting rasane. Nggih, tapi tetep seksi kok Bu. Nggih. Rasane suarane iki lho no maksudnya. Nek semene iki ora ono rasane apa piye? Eh, Nek sing semene iki ora ono kelemon rasane. kekandelen. Iki nek cara anu almarhum Pak Desyono lumayan tinggo tris-tris ngono lho. Dinggo mlek-mlek ngono apa piye? Monggo lewung ya. Nggih, liwung. Siap. Barukan foto beli, video tata pilih. Asoy, oi. Iya, andengku iki aja upiuk. Oke, jenengan ngunjuk anu to Bu, air mineral to Bu. Aja upiuk-upiuk ngono. Kowe krungu apa nek ngono aku piuk-piuk. Oh ya Bu. Ya kok tak Kebak banyu. Malah ra ditokke ning kene iki sih. Iki nek dibuka mak piyoh. Wah, grojok. Boten lho Bu ya Allah aku tok kebaran. padake melon kok piye? Kok mak Lah ya seger ngono lho Bu tegese iki. Melone semene iki mesake petanine Bu. Ayo Bu, aku tak tukang kocak-kocak Bu. Ora tak ganti upiuk-upiuk ngono kira. Kocak-kocak. Ya, yuk. Ya tekan Mbak Ayu. Yo. Arek kocak-kocak iki siap wis aku Ayo lambe. tengah arep kotak-kotak iki.
Wes, kari pioy arek ngalih. Awas ndak kena. Awas, ndak disuntak kene. Gembrojok. Satu pagi Ah, kono ceblok tenan. Masih Wah. ciwi-ciwi. Sampun, Bos. Mas. Nggih, matur Mbah nuwun. Nggih. Pas setengah siji. Nggih. Kowe Bali. iki arep omongan ora? Ora, Ora wis to. wis mumbrus lambeku tak nggo kocak-kocak. Nggih, mangke sing dereng dipun pinangani Nggih. wonten gara-gara nggih Mas Gading. Nggih, ingkang dereng dipun ngapunten. pinangkani dipinangani wonten gara-gara. Matur sembah nuwun Gatot. Sami-sami, Mas. Nggih, matur sembah nuwun Mbak Tatinduk. Piye, Pak? Lek seneng-seneng dicukupake semene sik. Seneng-seneng ki nek kakean ki ya ora apik. Ya. Mengko upama ana pamundutan sing durung dipinangkani ning timbukan ya dipinangkani ning gara-gara meneh ya, Pak. Saiki saya neruske laku sik neruske lakon isih lumayan ayo Mak tak derekke. Kan samar pamuring sukma sukma sinukma winayu ing sepi simentel ing kalbu bambu kaning marana darlen saking liep-lepe ngaluyup bida pasating sumpena tumusuping rasa jati